sapa wonge sing ngleksanakake poso Ramadan nuli diteruske sitatan poso 6 dina nang wulan Sawal, mula poso jenengan ki arep dadi ganjarane kaya dene poso setahun. Allahumma yang uraming amin tok poso tenan, modal amin ya ora dadi sampean senengane kok ming amin wae. Tambahi 6 dino ganjarane dadi kaya poso setahun. Pun monggo 6 dino nang wulan Sawal ki ora kudu mulai sesuk-esuk. Wah nginjing tasi wonten ketemu anak putu ya wis sesuk e ra apa-apa. Sesuk e halal bihalal dusun ya wis sesuk e meneh ra apa-apa. Wis monggo lah pokoke seminggu 6 dino teng wulan Sawal. Arep terus 6 dino kena utawa sesuk poso terus sesuke meneh pokoke dalam bulan Sawal niku jangkep 6 dino niku arep nyempurnake poso kula jenengan kados denten siam setunggal tahun.